Gelang-gelang pawono sesuai bukti lapan pengen jaket patung semaning jadalannya Drohon berjakal Simonon Meker si donder Meker si donder Oktober, November, Desember Mekerman Meli, Kervil Bangsat Petruk wonten dalu keterangannya gue milih matu aku milih urip yen kula milih bisa ngurungno yen kula milih mati lakon sadurunge mondok ronto mati kowe dadi kandha patur ke menungso niku dadi tentangane sinuwun boldo tai penemban dosa sing penyakit iki lho kok penyakit piye nggih nika mboten ning penyakit nika wisuna jalaran sakniki nuwun sewu donya geger oke wong pinter ning kowe pinter niku akeh sing ora bener oke wong pinter ora bener ning enten wong bener ning ora pinter ning nggih ana wong bener tur yo pinter ning nggih enten ora bener ora pinter aduh malah mumet kula malah mumet pinter kali bener kok dengake nyoke niki pripun wingi jujur kali ikhlas niki gantung ora kok ya pinter temen ning ngono tembung kowe saiki bener karo pinter urung mesti bener urung mesti pinter ana wong pinter ana wong bener ana wong ora bener ana wong ora pinter bingung malah kula nggih keterangane yen kowe sing pengen njaluk urip panjang kowe murungno ora kena ngrasani Rotowati sing kagungan putra niku dereng nampik dereng mangsuli tembunge Petruk sampean dayo kuwi dayo sampean tamu kuwi tau piye bangsa saged campur saged wani kawanku kowe aku kuwi ratu Petruk Baladewa kuwi ratu aku kuwi ratu kok ngerti nek sampean ratu sing padha bedur iku ora ana sampean iku ratu mandor sing Baladewa pertanyane ora gelem enggak ora gelem urung ki mungsuhe Baladewa jejewe dening aku goro wadosi metu aja kok tak tunggu sik kerja bakti apa? Dan mereka wonten kontrak-kontrak kula badhe nyingkiraken pepeten sing dadi pepeten kuwi sapa? Penemban Dono ya pun pailah medal jami Dono badhe kula jotosi menawi ngaten sinuwun kula nderek badhe nderek jamaah kalian Nyai Setyaki jamaah kepiye kakang itu jamaah kepengin ngebuki Penemban Dono yen Nyai Setyaki ngajuli mangke kula ngebuki panjenengan Nyai Setyaki kakang Udawa cocok nek buntute cocok ekore cocok kepalane durung karuan medal jawi kula badhe nuwun pamit metu njaba nanging kowe tak jawuhi supaya nyawat-awati Petruk kowe tak jawuhi nyawat-awati Petruk aja ngebutruk banyu bening metu njaba nuwun pamit
Sampeyan mahrib-mahrib kok yo metu nglantar niki ajeng teng pundi? Mahrib-mahrib niku bene kala mengo. Wong mlaku mahrib ora ngati-ati, ora ngidung, ora ndonga, niku iso cilaka tabrak motor. Lah iki nek mimpi motor puskesmas lah nek nganti teng sender coba mundur-mundur. Jawa iki Kurawa kan nyekel pedal mundur mundur. Yen arepane ora perlu kok kok goncane Paman Dono mungsuhe Baladewa. Mungsuhe Baladewa. Nek kula mungsuh karo sampeyan iku eman-eman jalaran isih kulit daginge sinuwun presta. Etung-etung isih kulit daginge kali ndara-ndara Pandhawa. Nek kula dipun paringi wektu, kula tak tanding kali Penemban Dono bangsa kalah. Yen nyamah karo Paman Dono nyok tanpa rono. Iki jaman modal lamun katutupan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya bumergut madut ing ayuda mak bedhimu sendoro secaki yo beto kamu pasulayan geni nek mung perkara kula nuwun jauh dianyaya kali Sinuwun Baladewa kula mboten masalah. Ning enten bab sing dadi ganjelane Petruk. Bab apa? Durna kula jotosi kula gebuki mundur reca-reca. Kalian lemucan ngeten. Aku mau niki. Kaya tukang gambang niku kan maju ning gak lenggok. Ning apa lambene mencang-mencang. Aku mau. Petruk aja ning kowe Petruk. Kali Sencaki Senopati Ndorowati. Senopati Ndorowati kon maju sing nantang aku sapa? Penemban Durna. Durna nantang Ndoro Sencaki kelakon modal semua. Boleh di Petruk, tubuhno Petruk nang endi? Rasa kok koncane Petruk sing ana Sencaki. Sikarep aku kok diwirang-wirang, dicontos dipolo sakayane, swatama ora trima. Ya ora trima, ya tanpa rolo.
Wow.